Ibu-ibu komplekmu kayak gini ndak lu? Sing soge-soge numpak Fortuner, sing walah, makane ben keren iku diganti sepur mini ngono ta. Preketek. Kok sing numpak Fortuner jenenge aneh-aneh. Ya suge-suge, ana Mbak Tika, Tinky Winky, Dipsy, Lala, Po. Sing randuwe-randuwe jenenge Yuja, Yunem, Yupaimin. Cemilane sing sugih yo aneh-aneh. Ana klengkeng, anggur, jeruk, semangka, duren. Ana kabeh macam-macam buah. Sing randuwe-randuwe cemilane. Pembahasannya yo beda-beda. Sing sugih kok pembahasannya kaya ngene, Mbak. Gelange sampean niku pirang gram? Kelambine sampean kok apik tuku nang ngendi? Sing randuwe-randuwe pembahasannya, Mbak, ilatku werna apa, Mbak? Mergo kakean mangan